Soreng kanthi lelampahan
Mario Penangsang Balelo. Budal saking Pasewakan. Jejering Adipati Haryo Penangsang ingkang lenggah wonten ing Kadipaten Jipang Panelan. Awak wis rapat kepenak malah Bironi.
Mula sakabeh sore ejibang manula. Ije. Sawise sira kabeh ya padha gone gladhek prajurit. Ya padha ulahi kanuraga. Monggo sira kabeh padha tak keparing ngaso. Ije Kanjeng Adipati. Ngabiantara ning ngarsane ingsun kene prajurit. Ije Kanjeng. Ije. Mangerti yo. Wih prajurit kabeh. Menawa ing dina iki ya iku dina kang pungkasan. Kon ingsun ngakoni tapa ora. Ije. Kang suwene 40 dina lan 40. Oh, ngaten nggih. Derek dawuhe Bapak Sunan Kudus Kang Rikala sempena. Bapak Sunan Kudus kang anake Sarasilan. Masang rajah Kalacakra ana ing panggonane Bapak Sunan Kudus. Kang dicukke marang Adimas Hadiwijaya. Ananging gak gelem. Banjur saka jengkel pusaka muringku. Kursi mau tak jagung dhewe. Ije. Banjur ingsun apes kadidayaan. Oh, ngaten nggih. Ije. Kang Rikala semana Bapak Sunan Kudus weling marang ingsun. Yen pancen arep mulihke daya kadidayaan. Kudu nglakoni tapa ngrapi. Ya iku kang suwene 40 dina lan 40. Oh, ngaten nggih. Mula ing dina iki ingsun bakal bahagia. Ingsun bakal juga nggon ingsun nglakoni tapa ngrapi. Mula ingsun bakal nganake Andrawina Kembul Bejo. Ije. Tahun Ije. sorangan prajurit kabeh. Ije. Ayo padha digersake dedaran iki. Ije. Anggonku juga kita. Ayo Para Kadang. Ayo. Padha nyakita kene. Ayo. Kok sing eco lan sekeco Kanjeng Adipati wis ngeparengake. Ngono. Ayo. Kadang soreng. Lek ngono to ya. Padha digersake iki. Yo. Arek. Alright. Priwa buat jelas terang terus. Coba ana harga pasewakan. Coba terang lagi pun. Ketiwasan Kanjeng. Ketiwasan. Kosek toh. Kosek para prajurit. Tak ambegang dhisik. Wah, ketiwasan tenan iki. Ketiwasan. Rasane le mlayu. Kaya doyak Lho. opo. Kowe Kandik, Ije, Kanjeng ije. kowe mau lak takon ngarit. Leres Kanjeng, leres. Goleke pangajaran Gagak Imam. Ije sendika leres. Ananging jelas-jelas tulang-tulung. Mlebu ana ing pahargan iki kena ngopo? Ayo. Ngaten Kanjeng. Kula Yo. mau ije. Kula badhe ngendika Kanjeng. Nuwun. Yo, Ora Iya, kremek. Guru. Nggih. Ora kremek. Yo, sampe. Sik to, kosek. Ambegan. Ngeten Kanjeng. Sopan. Kula wau Kanjeng Adipati menika nibali dumateng kawula bilih kawula menika ya. kepareng dipun kengken ngerumput. Yo, Nggih, anggenipun ngerumput menika damel pakan Gagak Rimang kagunganipun Kanjeng menika. lanjut. Kula menika nggih sampun kula laksanakaken dumugi alas landhap kala wau sing dalane niku jan medhu nika. Alas betok. Nggih, leres Kanjeng. Sawet kula krak-krek. Arite nggih mboten patek landhep ning asah nggih. Supe wau radi gowang. Kok moro-moro saking wingking niku enten bawong. Kok moro-moro kula tangleti pripun-pripun mboten jawab moro-moro kok mak gedek ngono. Kula atus kaget. Gede matur. Wah, kula dadi mak prinding. Kaya semaput ngoten Kanjeng. Ngaten menika ingkang saged kula ngendikaaken
Ngoten nggih, monggo. Banjur kena ngopo? Kuping kuwi iso gubak getih kabeh kaya ngono kuwi. Kula wau nggih, kula piyambak mboten mangertosi Kanjeng. Wong moro-moro nggih pawon niku mboten pripun-pripun moro-moro teko mak gedek mekrek. Kuping kula dikandhini. Nawala ning wujudanipun kados ngeten niku kula nggih mboten wantun maos. Ha menika tasih tumangsa wonten kuping kula. Monggo nika prisani mangke. Wah, kuwi. Kowe kuwi lagi wae ngari. Nggih, leres. Anake kepethuk pawongan. Nggih, ngaten menika Kanjeng. Sing ludo beksa kowe. Nggih, leres, leres. Banjur kowe dipiloro, Nah, ngaten menika critanipun. digegek kupinge ngono kuwi. Nggih, leres niku kasih gedhe kecucuran to menika. Wah, jeng. Masalah tenan. Banjur apa kuwi? Sing ana ning kuping kuwi. Dukun niki Coba sore. tasih kula cepengi. Wah, alon. Alon, dia loro aduh. Alon ya Allah, ya Allah. Ayo, Mas. Cekeli alon. Alon sisa reh. Alon. Alon sore ngono. Alon. Wah. Lagi iki aku ngrasake dikekrek kupinge ngasih kontal kantil. Yo, ki mentau. Terus putih, nggih. Sore nang Banjur. Nggih. Terus putih. Iki kadek lagi wae ngari. Nggih. Pripun? Ana ing sak tapel watese alas mentau. Nggih, Kanjeng nggih pripun? Banjur kepethuk marang antik-antike Hadiwijaya. Wah, nggih niku. Diludo peksa. Dipiloro. Nggih. Dicandali awujud kertas. Nggih. Naon? Napa niku Kanjeng? Nawulane napa? Ananging awujud kamu. Oh, ngakeh nggih. Pancen Coba ingsun wacana. nggih. Panjenengan ingkang adigem. Wiyo simpunan gintoko katur marang Kang Mas Dipati. Wah, suarane gandem Kanjeng Adipati. Wes nggih monggo. Haryo penangsang wong bagus. Nawuh awujud palenggono marang Nggih. Pancen kasunyatane kados ngaten menika. Ora Kanjeng. bekal. Nggih. Dasar bagus, nggih. Ganteng. yen duwe perangsang kuwi dan putrane piaku. Nggih, leres, nggih. Katur daraing Bintara sinuyudat mring para kawlakonipun habek welas para warga welas asih mingsek sami nawul awujud pangalembon Nggih. kang dijokke marang ingsun Nggih, Kanjeng. Nggih. ora bekal yen yo prasang kuwi jan putrane piyai aku Nggih. dasar sepi mandraguna Nggih. linang barang pusakaku Nggih, sedaya pitados Kanjeng. Kyai Brahmacitan Kopi kangit dapi daya kadidayan Nggih. upama tane tak tongke gundong bisa dugruk Nggih. segara wae bisa Nggih. lamong kok tak tongke ana ing negara pajak Nggih. kalau ing pajak padha bisa kena pagebluk Nggih. Nanging ampun. ya larang sandang larang pangan lak yo tahun mula awit dina iki ingsun ya prasang kepengin geger panguwasa ning pajak Nggih. ora sudi yen kok nyembah dramane Adiwijaya Ampun. Ampun. Nggih.
Ananging Ki Jana Bajute. Oh nggih. Nggih Kanjeng. Sajak nyolowati. Nggih, pripun? Pripun iki? Omong sadidik cacat piro. Serate kaluhur. Wani tungkak kambing. Padha sumeker. Waduh, Kali koeng pati. Sabar Kanjeng. Kutus. Sing sareh. Nuansi sarasean ora tutu patraping piyai aku Sing sabar Kanjeng. Sing sabar. Wah. wong kang seneng Dursana lan Angkara nacat anake wong tani ora Waduh, ayo sore, luparan tuh, orang isak pikirnya kali bengawan sore. Babano, prajurit Adi Wijaya, rumah sana, pagi toh kita. Para pamirsa Sutresna Budaya mekaten kala wau ingkang sampun kapiyarsa wonten ngarsa panjenengan sedaya.